Deleh kuku kok ning lambe. Wah, gerangan nek omong Damar Mancung Cinupet. Nggih, Damar Mancung Cinupet. Kula nderek seneng. Ayo minggir, jaluk dalan, minggir. Sang Hyang Surya tunggang gunung ing Prangwitan. Sorote anyonari jagat raya Anoman. Ayo ndadekake kageting atinira. Sira ndak caketake suwan ngabyantara ana ing ngarsaning ingsun Senggana. Nggih, Penemban. Estunipun tumaratap raos sing manahipun ing abdipun Anoman, dene kula katimbalan anyaket pisuwanipun ing abdipun Mayangkara wonten ngersa paduka Sang Mahawiku. Kepareng ambabarana ingkang sejati ingkang abdi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Sadurunge raharja sapraptamu ana ing kutha Runggu kene Senggana tansah pinanganing kawidadan niring sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ing abdipun Anoman kunjuk ngersa paduka Penemban. Iya ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana Senggana, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Satemene mung dadi gumuning atiku. Apa ta sababe dene sira ndak caketake? Anoman. Jagat iki nganti kebrebeken marang mandange. Anoman Yosi Mayangkara sawijining pandhita ingkang wis buntas karuwe sithik paningali. Ingkang lenggah ana ing pertapan Kendali Sada. Nanging ora kaya sagedhagan iki teka kraya-raya prapting tepining arga kutha Runggu. Sira suwita marang panjenengan ingsun. Anoman, apa ta ingkang mbok upadi? Apa ta ingkang mbok goleki? Aku mung sawijining pandhita saka gunung. Mbok menawa kawruhku malah luwih cethek tinimbang kawruhmu. Nanging sabab apa? Dene sira teka suwita marang pandhita gunung kaya panjenengan ingsun iki Senggana. Nyuwun mahapunten Penemban. Nadyan sampun sawetawis sing abdi menika madeg Brahmana wonten ing pertapan Kendali Sada. Ingkang andadosaken ingkang abdi menika sowan wonten ing kutha Runggu mriki krana kula menika nggadahi dasar ingkang sepisan. Ingkang abdipun Anoman menika tansah nggayuh kawruh ngudi ngelmu menika boten winates dhateng umur tegesipun, boten winates dhateng sekedhik lan kathahing umuripun ing abdipun Anoman. Waton tasih kumrembyah astanipun ing abdipun Anoman tasih jumangkah suku kula miwah akal budi tasih saged nampi dhateng kawruh ngelmu menika boten badhe kendhat tansah kula upadi Penemban menika ngangka sepisan. Dene dungkap angka kalih sinambi neter dhateng ketrimaning gesang. Lire piye dene sira matur ingkang kaya mengkono? Apa ana ingkang mbok jangka, apa ana ingkang mbok gayuh Senggana? Nyuwun mahapunten. Kawentaring akathah bilih Sang Begawan Kesawa Sidhi menika mesanggrah wonten ing kutha Runggu mriki
sawetawis badhe amedhar kawruh inggih menika dados lantaran tumedhaking wahyu ing winastan pepakem Makutha Rama penemban mbok menawi sak mangke Anoman menika saged nampi kanugrahan lan Anoman menika salah satunggiling titah ingkang piniji nampi kanugrahan menika sinten ngertos sak mangke kanugrahan menika saged dinampi dhateng abdipun Mayangkara mila suwanipun ing abdipun Anoman wonten ing Kutha Runggu mriki inggih mbok menawi namung badhe neter dhateng ketrimaning gesang sak mangke saged pikantuk ngelmu menika menemban Anoman wonten timbalan upama ta wahyu Makutha Rama utawa kanugrahan pepakem iku mau tumedhake duk nalika sira Anoman isih wujud satriya tak kira senggana bakal dadi titah ingkang piniji nampa pepakem Makutha Rama nanging wuruhanira senggana gandeng sira kuwi wujude pandhita mongko pepakem Makutha Rama kuwi tinampa dening para satriya utawa nalindra ingkang pinatah mangreh sagung para kawula jalaran jroning pepakem Makutha Rama mau ana suwiji-wiji piwulang becik ingkang kena kinarya gegaran para nalindra sarta para satriya nggone mangku para kawula nggone mangreh sagung para kawula dasih senggana mekaten perempuan iya mula yen to sira senggana duwe gegayuhan neter ketrimaning urip sapa ngerti entuk kanugrahan ing winastan pepakem Makutha Rama babar pisan ndak jarwani mrucut saka gembolan wal saka kudangan ora bakal sira pikantuk wahyu Makutha Rama jeriki pancen tinampa dening para satriya lan para nalindra ingkang minangka dadi pangembating praja saengga bisa mangreh sagung para kawula dasih Anoman ratone ratu tama nuwun mangapunten ndadosaken kaget sotaning manahipun ingkang abdi wonten satunggiling narapraja miwah priyantun luhur ingkang minggah wonten ing pecrabaan Kutha Runggu Gladiwanuh Gulang Tepang menawi dipun keparengaken kula nupriksa panjenengan menika sinten sinuwun ditepungake wae menemban nacakake kabar yen to Kutha Runggu kene pancen ana pandhita neneka ing mesanggrah sawetara wektu jebul tinemune bener yen sira durung tepung kelawan aku Narpati ngawangga Adipati Basukarna Senopati negara Ngastina inggih sinuwun Raharja sarawuh paduka wonten ing pertapan tansah pinanganing kawidatane ring Sambikala nuwun sewu ingkang wonten wingking menika sinten yen durung tepung karo aku Pepatih Ngastina Patih Hari brebeken marang ngumandhangi asmaning Patih Harya Sengkuni. Inggih. Rekyana Patih Sengkuni dipun sekecaken anggenipun lenggah Rekyana Patih. Iya penemban kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning pertapan Kutha Runggu. Nuwun sewu sinuwun. Kepareng kula badhe nyuwun mriksa sarawuh paduka wonten ing pertapan Kutha Runggu mriki wonten wigatos menapa? Menapa badhe paring pidana dhateng jasad kula? Menapa badhe paring ganjaran dhateng
jiwa raganipun ing ngabdipun Kesawa Sidi. Kesawa Sidi wonten timbalan ing adawuh. Murhanira, yen to mraptaku ning pertapan Kutha Runggu kene sejatine pancen dudu niatku. Nanging mung dadi utusaning nata ing Astina Prabu Duryudana. Wigatine nyocokake pekabaran yen to pertapan Kutha Runggu kene ana pandhita, ya kuwi Begawan Kesawa Sidi ingkang bakal dadi lantaran tumedhak ing pepakem Makutha Rama. Adeng penggaling Kyai Prabu Duryudana supaya kepengin anggayuh wujuding pepakem Makutha Rama mau. Tumuli utusan nglawan nata ing Awangga supaya sowan ana ngersaning Sang Pinandhita ingkang wigati Penemban. Gandeng sira wis mapan ana ing wewengkon perintah ke bawah ke perintah negara ing Astina, mongko tanpa ide panilaing nata ing Astina Prabu Duryudana. Mula tak jaluk kanthi banget dina samengko kalilanan kowe madheg Brahmana ing Kutha Runggu kene waton pepakem Makutha Rama mbok pasrahake marang nata ing Awangga bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana Penemban. Pandhita kang ingkang sepisan nembe menika kula menika mangertosi tiyang badhe nggayuh kanugrahan teka utusan mboten linampan piyambak nembe Nalendra Ngastina. Dene ingkang dungkap angka kalih kula nyuwun pangapunten wahyu utawi kanugrahan menika mboten sarana dipun suwun ngaten kemawon. Mboten sinuwun nanging kedah nglampahi prihatos nglampahi tapa brata langkung-langkung kedah piniji dening panguwasaning dewa. Titah menika cocok menapa mboten kedunungan pepakem Makutha Rama lan pantes menapa mboten kedunungan wahyu Makutha Rama menika. Mila menawi paduka tumunten paring dawuh ing mekaten menika kala wau kula nyuwun pangapunten kula mboten saged ngaturaken jrih wisesaning dewa ingkang kula tampi menawi ngantos kula wantun ngaturaken pepakem Makutha Rama dhateng Gusti kula Sanata Prabu Duryudana mongko mboten rawuh piyambak wonten pertapan ing Kutha Runggu mriki diweji. Kesawa Sidi wonten dawuh marata coba aku tak takon karo kowe derajatmu kuwi apa? Gunung. Mongko nggon madheg Brahmana ning Kutha Runggu kene durung suwe tegese nggonmu madheg Brahmana mau durung diakoni dening jagat ngendi wae. Ya mung merga kowe dadi lantaran tumedhaing pepakem Makutha Rama kuwi wekasan akeh kang padha suwita. Suwitaning para cantrek-cantrek mau sejatine duwe pamrih kepengin kedunungan pepakem Makutha Rama. Mula ora usah dadak kowe kaya wong semuci suci kaya pendhita ingkang wis buntas kawruh wis sithik paningali. Dina iki mung kari entuk apa ora? Ora entuk mbok wenehake utawa ora entuk tak jaluk. Apa Makutha Rama ora mbok paringake marang aku ora mbok wenehake marang aku aja lakon dosa. Apa kira-kira Kesawa Sidi keduga ngimbangi kekuataning Marpati Basukarna Kesawa Sidi? Soekarno paripaksa aku ngekudu wangsulan marang panjenengane. Lho, iki Kakang Anoman. Ya, dasar pun nyata. Lho lah dalah ora basa karo aku. Ndak basarana ora prayoga kedadiane jer nyatane sampeyan wis ora duwe tata krama karo guruku Begawan Kesawa Sidi. Wong kepengin gayuh pepakem Makutha Rama lah kok dadi kaya ngono kahanane Narpati Ngawangga. Kaya wong ora weruh marang tata krama, kaya wong ora weruh marang unggah-ungguh. Yen kaya ngono wis ora pantes diajeni. Sirmu piye ora sandadake kang gurem tanpa guna metu njaba langkawana bathange Anoman boyongan pepakem Makutha Rama parang. Tata krama paripaksa aku duwani karo Narpati Basukarna. Weh lah dalah. Rangkep nyawamu ora usah kakehan gunem tanpa guna. Ayo, ketanggungan yen to aku mungsuh para Sata Kurawa. Apa ora ngerti kondange Anoman? Tau tate dadi senopati ning Prabu Rama Wijaya, tau tate kondang Gembong Mangliawan. Yen mungsuh Sata Kurawa. Tak hitunge telung kedheping paningalku aku ora iso mbondo Kurawa satu saja dundang Mayangkara Baba-Baba. Bantane Narpati Basukarna lakon tinjo ngakhirat nyawamu. Nyuwun pangapunten aku gawe wiranging Narpati Basukarna sinuwun.
mboten. Apa ana Narpati Basukarna Senapati Ngastina? Diuncalke Anoman kok tipu. Kudune nek Narpati Basukarna menika nuwun sewu lho, kondange we kondang panjenengan. Anoman niku namung munyuk. Lah kok diuncalke Anoman kok iso tiba ke gedapikat kaya kene iki. Sampeyan le guyu kok sajak ngece. Mboten ngece, Ming. Kula niku gumun. Lah nek cara kula dipresani piyayi semanten kathahe cantrik-cantrik do sorak-sorak. Merga utusan saking Ngastina kalah karo cantrik iki Sawasidi, nek cara kula isin. Tegeli mawon. Babar pisan panjenengan menika nek jemparing kula nuwun sewu tandinge ming siji ingkang rayi panengah Pandhawa. Kula kinten nek jemparing wong loro ora bakal kangelan. Janggane Anoman ditugel nganggo jemparing, jemparing banter bablas keneng iki Sawasidi. Ana tetembungan sambil mendayung dua pulau terlampaui. Sampeyan niku basa napa kaya ngono? Niki sak ngertos kula lho nganten niku. Kula tegeli man. Ngagem napa? Ngagem jemparing. Anoman kuat nadai Kyai Kunto nadyan piyambakipun menika tilas senopati. Ning nek mungsuh Kyai Kunto tangih iso kuat nampani pusaka kula. Nah, ngonten niku malah ndang rampung ndang entuk pepakem Makutha Rama mboten kesuwen. Yen liyane Anoman tak kira tekaning pati tak saut jemparingmu pupus ora duwe kekuatan kuwi Narpati Basukarna. Aman mati kula man. Enten apa? Mati kula man. Lah iki gumun sampean ya ngaten iki enten apa? Sampeyan kok guyang-guyu wae. Udele mang dulek. Kok edan. Goceki nggih goceki ning drijine mboten sah mlebu teng wudel. Mlebu mesin ngenten-ngenten nggih. Kyai Kunto disaut Anoman. Lho. Kyai Kunto disaut Anoman. Nggih. Lho ra wis gedhe to. Lho, napane? Kunto. Kunto putrane sing kalih mriku rak pun gedhe ta. Nika ora sanes Kunto menika pusaka tak tutul sampean. Nggih. Kula ngerti kula kok Kunto anake Keswan. Kula ajeng mlebu alas ora pati-pati kula bali. Nek Kyai Kunto dereng wangsul wonten tanganipun Narpati Basukarna. Amonan Pracandha Seta cecarawan kapimenda amonan Danu Prawata oh
telas luwe bubar mawut sangganing para sata Kurawa. Malah sira sowan ngaturake pusaka Kyai Kunta. Nggih, Penemban. Lho nyuwun mapunten. Karna sampun keladuk Narpati Basukaranggenipun badhe mentala dhateng kula miwah paduka Penemban Kesawa Sidi. Sarana nglepasaken pusaka Kyai Kunta dinten sakmangke kalan pusaka tumunten piyambakipun mlebet wana. Mbok menawi nelongso dhateng menapa sampun katindakaken. Kula ingkang saking menika Penemban pusaka Kyai Kunta kula aturaken paduka Penemban lan mangsa bara nganggen paduka badhe paring dawuh dhateng abdipun Senggana Penemban. Pandhita kang kinare wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajaping madu sarining tawang. Ndak tampa sira aturake pusaka Kyai Kunta. Lan ingkang wigati Senggana gandeng samengko saya nyaketi kelawan darmaning Begawan Kesawa Sidi. Ingsun nyuwun kelawan sira. Nggih, keparengipun paduka Penemban. Balya marang Kendali Sada. Tetepna nggonira madeg Brahmana ing Kendali Sada. Terusna nggonira gelar kawruh marang para kawula wekasan migunani tumraping wong akeh. Nuwun ngestaken dawuh. Sabab mangsa kala iki wis nyaketi purnaning darmaning Kesawa Sidi Anoman. Nggih, menawi ngaten kula nyuwun pamit. Nyuwun tambahi pangestu Penemban, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Senggana. Nenggih tilas Nalindra ngalengka sasedaning Prabu Rawana ingkang jumeneng nata ingkang rayi nenggih Prabu Gunawan Wibisana parandening sakmangke lengser ke Prabon mesagrah mandhita wonten pertapan Candramanik. Wasawetawis wekdal nggih mapan wonten ing pertapan Candramanik aglar Brahmana parandening sakmangke eling-eling satra ingkang buntas kawruhe sithik paningalih kaya wis weruh dalaning kasampurnan kaya wis nyaketi mangsa kala sowan dhateng ayenaning Gusti. Mila tanggaping gati Sang Gunawan sigra ngipataken hawa nepsu sekawan cacahe. Meja sangangganing Sang Gunawan nadyan wujud cahya seta abrit jene tuwin cemeng. Ingkang mijil saking ngangganing Sang Gunawan Wibisana dadya kagiat hawa nepsu. Wisraya Indriyang Sasara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan 5 Duh Penemban dadosaken kagiat raosing manah kula dene kula kinipataken saking Anggau Paduka. Kula ingkang tansah nderekaken sugeng paduka selaminipun dumugi dinten sakmangke. Kula pun hawa nepsu ingkang warni pethak
Nami kula pun Sukardo ingkang tansah nuntun dhateng Paduka Penemban supados sakmangke tumindak ingkang sae nanging nyatanipun kula menika nggadahi watak keset, kula menika nggadahi watak kendel mboten maelu dhateng sinten kemawon. Kula pun Sukardo Penemban. Nuwun pamunten kula pun Anuraga Penemban. Kula nepsu ingkang warni jene utawi jenar. Kula ingkang tansah nyurung dhateng hawa nepsu. Inggih menika dahar tuwin sare ngraosaken kanikmataning raga Penemban. Nggih Penemban. Kula pun Ludra. Hawa nepsu ingkang warni cemeng. Penemban kula pun Angkara. Hawa nepsu ingkang warni abrit. Ingkang tansah nuntun dhateng Jengandika supados tumindak utawi tansah nuruti dhateng mubal mababaling hawa nepsu Penemban. Sukardo, Anuraga, Ludra lan Angkara. Pancen wis pinesti dina iki sira pisah kelawan aku. Sabab aku wis ngerti yen to iki wis ngancik dina akhir tegese wis ngancik mangsa kala aku kudu sowan marang ayunaning Gusti Ngakarya jagat mula aja nganti kowe nyandung rimpet kelawan lakuku nggonku ngupaya kasuwargan. Dina iki paripaksa kowe tak kipatake bebandanmu saka wadaking Gunan Wibisana supaya aja nganti nyandung rimpet lakuku nggonku golek kasuwargan padha golek urip dhewe-dhewe. Aku tak nggayuh kasampurnan kowe bali marang asal mula-mulanira Sukardo, Anuraga, Ludra lan kowe Angkara. Waduh. Penemban menapa mboten dipun keparengaken kula nderekaken Jengandika Penemban. Nyatanipun wiwit Jengandika menika linairaken wonten ing jagat saged tumangkar penggalih Paduka Penemban menika kula wiwit makarya wonten angga Paduka Penemban lan rencang-rencang kula triga menika tansah momong dhateng Jengandika Penemban. Nanging sabab menapa dinten sakmangke Paduka mentala dhateng kula Sukardo. Sepisan meneh wis tak kandhakake yen to iki aku bakal ngobeli sarta aja nyandung rimpet kelawan lakuku. Lan kaya aja kuwatir. Balimu marang asal mula-mulamu bakal ndak surung sarana puja kasampurnan. Dina iki tak sampurnake kowe supaya bali marang asal mula-mulanira. Aku ya tak golek dalan kasuwargan sejati tumraping Gunan Wibisana Sukardo, Anuraga, Ludra lan Angkara. Saya enteng lakune Gunawan nggone bakal ngupaya kalawan kasuwargan merga wis tak kipatake bebandan hawa nepsu patang perkara ingkang saksuwene iki tansah ngrewangi uripku ning alam donya. Sukardo, Anuraga, Ludra lan Angkara muga-muga antuk dalan ingkang prayoga lan ketemu lan asal mula-mulamu ndak gayuh ngakoso upaya srana supaya kowe enggal bisa ketemu kelawan kasuwarganing sejati Gunan Wibisana. Gunawan aduh iki Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta
Bawana Bana Margana kowe aja selak kowe aja nglungani karo aku Gunawan apa kowe ora mesake karo aku sembah kula kunjuk Kakang Mas ya tak tampa pangestuku tampanono malah semunipun kula menika kaget lho lire piye kowe kok kaget inggih krana sampun mataun-taun anggen jengandika menika nuwun sewu gugur wonten ing peperangan Sari Kudu Palwaga mengsah para wanara nanging teka king menapa dumugi sak mangke tasih ketingal bingung tindakipun Kang Mas Kumbakarna nawan wonten dawuh nalika semana aku ketemu karo Kakang Rahwana tumuli aku dikanthi manjing ana ing tawang gantungan jarine kono kuwi papan kasuwargan nanging tinemune kono papaning para sukma ingkang ngenteni dina akhir sukma ingkang ora tinampa dening panguwasaning dewa tumuli aku oncat niatku pancen golek dalan kasuwargan ing katon peteng dalane ora weruh kiblat lor kidul wetan kulon Gunawan aku kuwi kena ngopo nggih kula nyuwun mapunten nadyan nalika paduka menika majeng wonten ing pabaratan anyena patening Kakang Rahwana karena do nalika semanten boten badhe niat ngrencangi Kakang Dasamuka anggen paduka lenggah minangka senopati namung mbebela dhateng bumi kelahiran namung nuwun pamunten peranganing kewajibaning satriya wonten ingkang dereng dipun tindakaken lho perangan kewajiban satriya durung mbok tak tindakake kuwi kebise sing tegese kepiye kewajibaning satriya menika wonten gangsal perkawis setunggal rumeksa kayuwananing praja sarta bumi kelahiran menika sampun katindakaken nalika paduka mbelani praja ngalengka mengsah wadyabalanipun Prabu Rama ya angka kalih ngayomi para pandhita resi ingkang sami ulah puja brata menapa Kakang Mas nate ngayomi dhateng para pandhita resi ingkang sami ulah puja brata angka 3 tresna dhateng bangsa sarta welas asih dhateng sesaminipun menika sampun ngatindakaken kanthi bukti bilih jengandika mbelani negari kanthi tetesing getih ingkang pekasan iya angka sekawan setya tuhu dhateng janji sarta nuhoni sabda ingkang sampun kawedhar menika ugi sampun nampan angka gangsal tansah tunduk dhateng bebener ingkang adhedhasar adil menika sampun nampan namung kemawon wonten bab ingkang andadosaken margi ingkang badhe anjok wonten ing kasuwargan menika tinutup dening panguwasaning dewa inggih jengandika Kakang Mas mboten ngayomi dhateng para resi pinandhita ingkang sami ulah puja ulah brata buktinipun mataun-taun Kakang Mas Kumbakarna menika laku tapa nendra mataun-taun lampah tapa nendra mboten kepengin sumerep tiwak mboten kepengin midhangetaken kawontenan kiwa tuwin tengen paduka iya lah menika wonten setunggal ingkang dereng katindakaken mila mboten aneh menawi sedaya menika dereng sampurna lah terus aku supaya bisa sampurna nggonku manjing ana ing kasuwargan sranane piye kedah netepi dhateng nglampahi utawi nyaur utang paduka Kakang Mas Kumbakarna nyaur utangku tegese menapa ing dereng katindakaken saranane tumimbal lair malih wonten ing Madyapada lho tumimbal lair meneh ana ing Madyapada sranane kedah manjing wonten angganipun satriya ingkang sakmangke tansih sugeng wonten ing alam padang inggih menika kasuwarganipun Kakang Mas Kumbakarna. Lah kok dadi mengkono laku uripku Gunawan mapan kedah mekaten kodrat ing kedali nampan dening Kakang Mas Kumbakarna. Lah terus sapa ingkang dadi kasuwarganku? Dinten sakmangke wonten tengahing alas Duryapura wonten satriya ingkang nami Raden Werkudara. Inggih dhateng Raden Werkudara menika Kakang Mas Kumbakarna kedah nglunasi utang paduka nalika sugeng wonten ing alam padang sarana tumimbal manjing angganipun Raden
to. Tiwas ndredeg aku. Aku ndredeg pengen kaya gareng mau joget kaya penu banget. Awake dikederke terus aku sak ngederke ngene. Heeh. Iya. Wah, seneng ya, Tru. Wah, ayo ora seneng ngoyak wektu kaya ngene iki. Lakon padha lagi wae dilakokke, ayah. Mula ya kudu digawe beda. Ana arep gawe beda kuwi sing entukne ya ora akeh. Mumpung Mbak Ayu rawuh kutut manggung, Mbak Ayu slendro. Wah, sing wingi bar pelok. Saiki slendro. Heeh, ya karo apa jenenge? Mat-matan. Iya. Iki mumpung gamelane wis ana sing tak ijolke gitu. Ah iya. Kenong loro, suwukan siji. Wis lumayan pemetune iki, Tru. Ah iya. Wis gak ndang tutuk ana. Sing sro-sro terus. Men pecah meneh men aku tekor nah. Ah iya. Wis ora apa-apa. Pandhita kang pinarawangsit pindha kombat dadosaken kagiat raosing manah kula. Nitik busana panjenenganipun piyayi luhur namung teka ngagem inggih menika busana ingkang nedahaken bilih panjenengan menika satunggiling brahmana. Kula nuwun sewu penemban panjenengan menika sinten? Ditepungake wae aku pandhita saka Pertapan Candramanik. Tilas Nalendra Ngalengka aku Sang Gunawan Wibisana ya Begawan Gunawan Wibisana. Kowe sapa? Kula abdi panjenengan ingkang namipun Kesawa Sidi. Kesawa Sidi inggih. Ngerti apa sababe dene aku tumiyup saka Dirgantara? Merga ngerti ya. Ngalengka kuwi wewengkoning anakku ya kuwi Prabu Bisawarna. Monggo aku wong tuaning Prabu Bisawarna. Dadi ana bab-bab ingkang sajake nerak marang wewalaring praja ing Ngalengka tumuli bakal tak perbeki kaya ingkang mbok tindakake. Ngerti yen to iki wewengkon negara ing Ngalengka. Mula kowe lang mapan ana ing Pertapan Kutha Runggu kene kudu nyuwuni dipalilaing putraku ya kuwi Sang Prabu Bisawarna. Kowe mapan ana ing kene tanpa nganggo dipalilaing nata ing Ngalengka tegese kowe nerak marang wewalaring praja ing Ngalengka. Lho, nyuwun mapunten. Sak ngertos kula menika wewengkon negari Ngastina, sanes negari Ngalengka. Mila menawi paduka Sang Gunawan Bisana badhe nundung dhateng kula agengipun badhe nindakaken sewiji-wiji, kula nyuwun pangapunten menika sanes wewenangipun Nalendra ing Ngalengka. Aja ngawu gawar ngawur. Mosok kowe gelem nuwuni dipalilaing anakku apa ora? Yen ora gelem kowe kudu lunga saka papan kene. Menawi boten saged kesah, yen ngono kowe wangkot karo aku. Nyuwun pangapunten. Paripaksa kedah tumindak kados mekaten. Lho, kowe wani karo aku. Estunipun boten pantes ngantawisipun brahmana kaliyan pendhita teka ngetingalaken kasudiran. Ngetingalaken dhateng kasekten menika sampun boten pantes ewadene. Menawi paduka Sang Gunawan Bisana ngersakaken nyobi dhateng kekuatanipun ingkang abdipun Kesawa Sidi, monggo kula nyuwun pangapunten. Kula namung badhe ndederek kersa paduka klakon mati dening aku legane ngati uparat.
ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung kula mboten pangling kalian sorot tengganipun Sang Resi Kesawa Sidi panjenengan keparingipun kados pundi kula aturi prasaja kemawon kula sampun tepang dangu kalian cahya ingkang medal saking angganipun Sang Kesawa Sidi menapa keresan beli paduka menika kula nuwun mapunten Sang Hyang Bathara Sumaning lenggah wonten angganipun Sang Kesawa Sidi kula nyuwun mapunten kula nyuwun priksa inggih menapa mboten Penemban Gunawan Wibisana pancen lante panggrahi tamu dene wis weruh marang kahanan ulun ing mengkono Penemban apa kang dadi karsanira waduh pukulun bejo kemayangan dene anggen kula ngupaya dhateng kasampurnan pinanggilan paduka Hyang Adi Pukulun keparenga sak mangke kula aturi nuntun dhateng lampah kula manjing kasuwargan Mara Patrapa Semedi Gunawan Wibisana wonten sat kula nyuwun mapunten dipun parangaken kula nyuwun priksa Raden panjenengan sinten Penemban kraya-raya kula minggah wonten ing ereng-ereng ngarga Kutha Runggu drenging manah namung kepengin sanget pinanggilan paduka Penemban sak mangke gandeng sampun kelampan kula pinanggih kan paduka Penemban keparenga ing abdipun Arjuna ngaut pepada paduka Penemban Kesawa Sidi kula nedya cikla nyantrik dhateng paduka Penemban Kesawa Sidi Penemban Raden inggih namung paduka kula ingkang kula antu-antu rawuh paduka Raden Arjuna krana sampun cinadhang dening panguwasaning para dewa kula ingkang dados lantaran tumedhaking pepakem Makutha Rama dhateng jengandika Raden Arjuna mugi antadosna ing kawuningan pepakem Makutha Rama menika wujuding pepakem Makutha menika agemaning Nalindra Rama menika Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya ing nalika semanten paring pemarah ing winastan Hasta Brata kelawan ingkang rayi Raden Barata satemah ingkang rayi Sembada minangka wakiling Prabu Rama Wijaya mangreh negari Ngayodya kanthi tata titi tentrem wekasan pepakem menika tumunten wujud kanugrahan ingkang winastan Makutha Rama wondene isinipun inggih menika winastan Hasta Brata Hasta 8 Brata menika laku kagem para pangembating praja para nalindra miwah para satriya menawi angginakaken pepakem Hasta Brata menika satemah negarinipun badhe katingal ayem tentrem Hasta 8 Brata menika laku wolung lampah ingkang kedah linampahan inggih menika angginakaken wewatekanipun setunggal surya kalih candra 3 kartika sekawan mendung gangsal menika angin 6 geni 7 samudra 8 bumi surya darbi watak panas nanging ugi dadi sarananing dumadi
tiyang jumeneng Nalindra kedah tansah netepi wataking Surya liripun panjenenganipun nata kedah mamardi dhateng saisining praja supados sami sregep ing gawe ingkang wusananipun tiyang sak praja wau sami angunduh kuruping pakarti angka kalih candra pakartinipun amadhanging pepeteng watakipun anengsemaken mekaten ugi jumeneng nata kedah tansah saged netepi wataking rembulan Nalindra kedah saged aweh pepadhang dhateng para kawula ing nandhang pepeteng ing angka 3 Kartika wujudipun minangka pepasrening wanci dalu mangsa sepi lampahipun dados panengaranganing mangsa kala semanten ugi jumeneng nata kedah demen ulah kasutapan sarta sakatahing tumindak boten kenging singlar saking kautaman angka sekawan mendung wujudipun gawe giris ingkang samya tumingal dene pakartinipun dadya panguripaning sakatahing tetukulan nanging ugi dados pangrusaking dumadi mekaten ugi jejering Nalindra kedah netepi wataking mendung menawi pinuju angasta bebenering praja kedah nandhukaken singit-wingit namung dawahipun pangandika muhung angegungna para marta menawi ndawahaken bebener kedah nganti boten ngantos ambau kapine nuraana kulawarga kulit daging boten kenging dipun bedakaken angka gangsal pakartinipun angin utawi watekenipun angin pakartinipun anyrambahi sakatahing gumelar nadyan papan keng delik lan rungsit sedaya sami kawaratan dening Maruta jejering nata kedah netepi wataking Maruta kedah titi saliring paniti priksa sarta tan kenging nyepelekaken saliring perkawis ingkang ageng lan ingkang alit sarta demen laku anamur kawula supados cetha anggonipun ningali saliring kahanan ingkang nyata ingkang dumadi wonten saklebeting wengkonira ing angka 6 geni watekipun jejeg pakartinipun kawasa ambrasta dhateng saliring kang sesenggolan lawan panjenenganipun mekaten ugi sipating nata kedah tansah netepi wataking dahana geni rahing nata menika sipatipun angger-angger menawi ngantos wonten ingkang nerak angger-angger ing praja boten ketang sentana kulawarga wadyabala lan kawula boten mban cindhe lan mban siladan kedah sami kedah pinatrapan wisesa kang saktimbang kelawan kalepatanipun angka 7 Samudra watakipun momot lan jembar mekaten ugi jumeneng nata kedah bisa netepi wataking samudra inggih menika jembar momot ala becik kedah kamut sarta tan kenging nabet liripun Nalindra tan kenging gedhing dhateng sewiji-wiji sabab mapan isining praja menika werna-werna amepaki nanging kang ala lan kang becik kedah mapan dados praboting praja 8 bumi watakipun sentosa sarta suci dados nata kedah netepi wataking bumi santosa sarta suci sarta kedah demen anggeganjar dhateng saliring tiyang ingkang purun sarta demen lelabuh dhateng praja sarta boten gumampang kagiwang dhateng hambeking para wadul satemah wong sak praja tansah gegulang dhateng raing kasusilan mekaten Raden menggah ganeping hasta brata ing mapan wonten saklebeting pepakem Makutha Rama Raden ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan gandeng paduka sampun nampi pepakem Makutha Rama Raden menapa kula kepareng badhe nyuwun tulung menapa menemban pusaka Kyai Kunto kagunganipun Narpati Basukarna ingkang sekawit badhe kinarya sarana mejahi ingkang abdipun Kesawa Sidi sakmangke mapan wonten ing pertapan kula aturi ngunduraken dhateng ingkang kawogan Raden
Kakang Prabu Narpati ngawangga. Koko Prabu kula ingkang sowan ingkang rayipun panengah Pandhawa Narjuna. Kula ngertos bilih ngandika inginipun lampah tapa krana koncatan pusaka Kyai Kunto. Kula kunduraken Koko Prabu nyuwun pangapunten ngrayi wangsul dhateng Madukara. Dewa Bathara jagat pangestungkara. Ora pangling nadyan manteng Narpati ngawanggane ulah tapa nanging ature adiku Yayi Arjuna nggone ngundurake pusaka. Ya, Yayi pun ngakeng ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Janaka. Wujudan ndak sawang cat katon catura. Iki sapa? Wah, aku satra ing panglebur Gangsa Kumbakarna. Cetha kowe wong kang mapan ana ing Wanadaryapura. Raden Werkudara. Wah, latara. Punsang gansing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung resna kakangku. Ya Werkudara, melu seneng aku. Gamar mancung sinopet. Deleh kuku kok ning lambe. Wah, gerangan nek omong damar mancung jinopet. Nggih, damar mancung jinopet. Kula nderek seneng. Sing tata sing apik iki. Heeh. Aku yang nggoni sik kok kene iki aku, kiwa iki aku. Langsung ditampil. Pesindene langsung loro wae. Ya, iki tembange ora akeh kok, Reng. Iki ketoke sepi iki. Heeh. Dasare ya malam jemuah. Iya. Akeh sing live streaming mula ya penontone rada suda. Ya ora apa-apa. Pamundutan lagu ya nyenyet. Ya wis ora apa-apa. Ora tok terangke kok. Bisa minta lagu lho, Pak. Dos kok kono. Panjenengan mengke ngirim mriki kula kirim swara lagu ngono. Ora tok terangke. Ya ora apa-apa. Yo sekalian loro, Mbak Agnes karo Mbak Orisa. Ya, kadung tresna. Oh iya. Dasare iki sekolahe ya bareng. Le drop out ya bareng. Ora ya wis do neruske kaya. Ya jumeneng poyahe loro men midhangetake men dipresani karo para bapak-bapak ning KBRI Pretoria Afrika Selatan. Ya. Sapa ngerti kowe dundang rono. Nggo pengkal-pengkalan zebra. Ya, dibawani kadung tresna. Ya. Ana dongeng udu. Ya, guys. Rina wangi dadi ati. 'Ati. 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 '
rindu? Mengapa rindu hatiku? Kok tak tonyo lho Gong ora. Tanpa dahar, tanpa nendra, kayungyon marang Wah. Kaget ya aku ngene. Ayo power iki dhewe-dhewe. Nek Orisa iki suarane tipis, nek angkane suarane kandel atine kayungyon marang. Nggih kula tipis nggih. Wes semono wae. Kayungyon marang slirane tansah Netra. Netra Nitrogen. nitrogen. Kok omonganmu kok Saraptanja to? Nitro kok nitrogen nyemprot matamu apa piye? Rasa emosi. Bagong iki cen ngono kuwi kok. Aku mung seneng gathuk-gathukke ukara kok ngono kok seneni lho. jero ati kadung tresno dan liya amung Amrih. sliramu Satengah. Satemah, oh satengah. satemah loro as Aspirin. mara Yo, iki penak iki, Pak. Layat, lamat. Lamat. Setan ora. Ora arep omong terus. Aku kleru omongmu kleru terus. Lamat kok layat. Yo. yen besempun wimbuh patut Wah, subuh aku anyar ya. Nyamleng tenan.
gareng mripate nganti kriye-kriye penake. Nah, jos tenan. Sik ngendang ya ora kaya bengi iki, suwe ra ngendang kok ya, Tru. Ha iya. Tantang. Rada sigrak sithik ya. Al-Fatihah Ujuk Kiseno Nugroho. Bismillah.